Miko Music. Profesional audio Indonesia. Alon-alon ya baton kelakon satu persatu satu kali pokok sawiji wong ayu si ambek kono dhisik ya. Oke sinabi ngaturaken sugeng rawuhipun katur kunjuk dumateng ingkang katemben kewala ang rawuhipun apa ingkang sampun dados undangan dipunekang berkati ngono kuwi. Iya. Iki piye dibacutke saiki apa engko dhisik?
Sesuk. Yo, sesuk, yo. Jajal lo ngene didik ngene lho. Nah, yo ngono lho janjane iki. Iya yo tukang gitar iki ya iki apa? Janjane kowe ning ngendi? Kelagetmu saja nyopyani. Atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawamanku. Nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Tak SMS rambalesi, ayen tak telepon malah mbok mateni. Mangkel aku kepethuk pipimu mesti tak ciwel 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 lala ciwel lali janjine kandhane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora kadung dandan kowe ora teko. Janjane kowe ning endi? Kelagatmu saja nyopyani. Atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Oke. Sampun Mas. Ya, lali janjine.